Layan do aku kok. Nek jaman londo yo seling temen aku gandolan mbok. Apa ya apa jaman londo sampe kok eling ku. Londo ku golek. Golek wong lanang sido. Yo cari. Aku gandolan ini gandolan tangane mbokku. Bapak nanti. Sing mbokku gak wedian iki. Niku Pak sawah saben brodol wah mbok semangka medine kok anu ya eling ya wong sing londone ta apa ya iku ya ngene yo oh ya ngene mbok ngadepan nang aku po crito ngono crito ngadepan nang aku lho. Oh cerita ngadepan umur piro men mbok jaman londo umur piro paling iku yo jek 10 tahun ben enak. Beke lho nek gak 9 tahun lho. Umur 9 tahun. Ejek sekolah sampe londo. Gung sekolah. Mbokne sekolah gak degel gak sandal-sandalan. Apa ditambah ke sekolah. Tumotok ngono. Rok aku. Gak tau ndek tumok. Tahun piro, Mbok? Tahun piro iku? Gak ero. Sekolah aku ben ben tau ditakoni wong londo. Tau nak. Ya apa? Ya apa le takon? Yo. Yo. Kang yo gak iso. Good morning. Lah yo, ngerti basone saya takon iku yo. Kok kasih katen warna kuning ngono. Takon iki mor aku digendong, dicemot. Lah sing mung iku niku ana bagi kuwi londo. Sik mang. Mbok mang sae nduk. Kakake ketok iku lho. Aku dicolong aku dijak londo. Nangis terus dikandani ambek tonggoku. Anake kudukno. Yo makne nangis ae, ibune nangis ae ngono cara Jawa ngono. Bahasa Indonesia ngono. Permen ku momene nduk. Permen nak permen londo. Ngono apa? Prodis apa ah? Apa ah? Dikira permen. Iya nak apa, Mbok? Permen apa? Kalu. Iblis. Permene ku garo lha aku yo. Gelem aku ki dijak londo ku gelem nduk. Ya aku tidak londo ku yo gelem jenenge wong arek. Kadek arek dik gak lur kidul. Bener aku wis gedhe tapi sik muda. Saiki iki sak ngene ku muda tau lho. Ya Bahar manang ndi? Lah nek saiki sak mene yo mung muda. Nanti Bahar. Nanti toyol. Pertama tau bukti kau di kawal londo beo. Tahu. Di kantong gendong lu tahu. Iya tahu. Temangan lu kuma. Lalu perang mana menangi perang bo? Lu, kau sak kesong ini genggul londo. Kau masih tak kurung bedel lu kurung sampai. Ya kurung ya apa bo? Tuar. Yo, lu langsung ini mau tak kuping. Masak bedel perang. Lu kak pelaku ni kuma pelaku ni. Tapi ni boleh tentara, boleh lah paman ku kita di tentara. Sakit ni loh tu, di sini ti wong selawi. Apa ni di sini ti wong selawi awak? Yuk tentara. Guwong. Oh guwong dah. Yang kek buri pun boleh nak. Nek nak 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 dua lah. Sakit guwong kau sok pembatang. Pian peteng. Ya iyalah wong kon apa jenenge wong ku sengit. Durung ana lampu po ya. Loh durung nah. Mbok jare memes clurut tiar-tiar ngono jare mak. Apa memes seneng aku lho seneng. Lho seneng ya apa sih wong iki? Lah saiki ya wedi. Biyen lan jenenge dik arek nduk. Kasih ngitan ngono sampean. Oh kana tak ono londo. Londo mbul kok biyen gak ngerti aku. Singit ambek jaman-jaman jago di kongkong misi dan dini anak ewa polo iku mangan jagung entah untuk dipangan sangku luwe ni arek iku mah aku neling ya Allah jaman opo jokin saiki jaman enak yo saiki jaman nama enak nduk kajerup sate ono kajerup apa ae labian aku beduk ding ya mau ngeteng kulu wesek nak masa gempok kok ya. Gempok jagung nak dian. Durung ana sego ta Mbak Pi? Durung. Gaplek. Pinggelku loro iki. Pinggel Perak Bandung. Gelang keplintiran gede-gede di kono nang kono lho nak nang
Segunung. Lah apa segunung iku? Wah, ngawur. Iya, jane jare bapak klontang kok. Kalau perawan segunung, bapak sekarang kletak. Iya, perawan. Ya uri lho tak sikutan. Pak tau nang aku ditumo. Pak tau nangin. Cilian biyen? Hah? Cilian biyen gak ditumo sampean. Karo nang duwe biyen. Gak biasa pun biyen tau digendong-gendong, tak diculik wong londo gak tau. Gak nak. Gak nak. Aku mlaku kulo digendong iku tau. Dijak ndoro nang mbokku nang mangi. Eh jare wong londo iku jahat kok gendong sampean. Bo, aku digendong. Seneng paling karo sampean. Heeh. Dipek jare nang mbokku nang mangi. Kok ana dadi wes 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 ngomong. Mari ngomong. Pamanku kuwi lak dadi tentara. Sandangane ku disingit nang mbok gak oleh. 20. Dikompon mendem. Umur sampean piro, Mbok? Umur sampean piro? 80. Ono 80? Yo ono. Ono. Yo ono. Cuk mati ka? Kelahiran piro, Mbok? Mati. Hah? Kelahiran piro? 17. Kan. Jaman logo. 66. Mati ka? Di mana ayah? Pokoke perang-perang iku aman umur 10 yo. 10 tahunan yo. Sekolah ta gak sampean biyen? Sekolah. Sampai pas loro katemu gak kastel luwes digak oleh sekolah. Dedes. Pirabek nino. Loh. Sampeyan rabi umur piro? Ah, cek piyek. Ya, sumpah kowe. Nih, berarti SD sampeyan rabi. Apa nak? SD wis rabi. Lulus. Durung lulus. Kelas loro SD rabi. Iya, sumpah kowe. Yo, gorong metu rambut e lan, Mbok. guruku dhewe arek jeneng Kembang Joyo. Kembang Joyo. Anake guruku ku nduk jenenge ku Kembang Joyo. Lho. Anake jane dipek mantuku mangke. Mbokku waras. Eh mbokku lara diwarasno dukun niku mang. Dari kae mantune gak awake. Cek boleh aku sekolah di gak sekolah kuwatir dipek wong. Terus dipetano nduk biyen ku gampang. Mula-mula gak sekolah ngono. Iya, nek jadi lepas nih lah. Kami kan buatin sekolah di dadek lo mantan. Aku turu gembul loro itu waktu lo tahun. Gak ada turu gembul. Anak ibu lah, gak boleh. Lah nganggur kan, Bo? Eh? Lah nganggur. Apa? Lu iya mau turu gembul loro itu, Bo. Sampai rabi aja perang. Eh? Sampai rabi aja perang. Lu bisa rada aman. Lu bisa rada aman. Ayo, rak, lak ingin rak lo. Aku Gorong, gorong awal. Oh, dorong. Gorong. Dorong aman. Gorong. Lama ringu nu. Damar mati nu nak. Damar mati. Damar mati. Iya, damar plus. Tong tong dek, kai tong tong plus itu. Gorong aman nak cian. Dah sama rapi, dorong kau listrik tak? Gorong nak. Listrik kau pada sisi itu. Gayimu. Wah. Tahun-tahun yuk, kembul barang tuh ngomong. Lulang tangan itu. Hei, wong di mbok. Semua asli. Berarti zaman londo itu. Kapan aja sekolah SD pak ya? Zaman londo aku di sekolah. Mari mari ini zaman londo. Wis rada aman-aman titik. Berarti ben cek menangi Joko sembuh. Nene Pak. Halo. Ya wis wis Mbak ya. Suwun Mbak ya. Informasine jaman londo Mbak ya. Oh iya Mbak, ngono lho Mbak. Iya Mbak. Wis. Seger waras Mbak ya. Jangan lupa sub. Jangan lupa sub. Subscribe.